janjine komposisi komposisi Napa? komposisi yang ini ki tak akoni jiwamu terganggu Marai gak pas ngene iki, Mas, Mas. ora kok Kudune pas dadi blero lho ngene iki. Ngene iki isen-isen ke sinden lho, Mas. ora usah ngono to jangan Ngono ki ya isin ta aku. jangan merendah oh Wis to dikira aku blero ngono kuwi Ojo kok. nasi. Lah ora blero Ya ora jane. Wis to, alah. Iki lho sing blero kowe ki. kok rela perkosa sisan malah Hei! Gak oleh Mas aku dia cilik kok. Kuwi cemburu lho. so Enggak. Wis ben gak kono. apa apa guyon Ora wis kowe rono sing penting aku duwe amben iki. Sing kono krengket-krengket tok. Aku yang penting di Ini sini lho. iki seperindet aku seneng aku. ini lho mesti anak desa omah Ya. yo kudu akur tur ya pembantu diajeni lho gak apa-apa ora Tadi jatahku dina apa? Eh? Jatahku dina apa? pokoknya Senin teko Rebo rene Heeh. Kemis Jumat itu pijet aku Kok Duh. telung dina nang Lah kok pijet terus? Heh? Lah kono jatahe dina Aku apa? kapan? lah ya mijeti Mas Dek ki to ki mau kwalik Senin Selasa Rebo ning kene Ya. kowe bagian pijet ya Sri Dukun apa piye? Senin Selasa Rebo kono. ya Ah, Kamis Jumat Sabtu kene. pijet Tukang mijeti. Tadi sing genceleng mau, buke mau. minggu Gue bagian minggu berarti. Iya. Ya piye minggune piye mbok karo Bupar piye minggune? kerok Oh, aku pijet, gue kerok. Iya. Ono mbake bubuk. Bobo. Bubuk. Masa aku kok ya. Oke, tarian boten. Langsung Parian apa ora? Mas tarian Parian dong apa ora? ke anu, Mbak Mbak Zainah Zahra Zainah. Heeh, ayo parian Mbak Elisa Mbak sih. Ya, Zainah, urut Zainah Zahra, Mbak Abdullah Zainah Zahra Abdullah. Sepiro to iki? Nana. Ning kolah. Hah? Gugur. Ya bebas to ning kolah ki aku arep ngopo kok, hah? dah nih aku dadi sabune no Mbak Zainah Zahra Abdullah. kukur Ora ngono. Bagi-bagi berkah mergo bersyukur. Amin. Ayo ki jajal bojomu stoke. Ayo kowe Ti. Parian. Mangan jadah. Iya. Oh, iya. Sering karo-karo pemain lho. Ben penonton mangan jadah. Yo. Kok ya ayu-ayu ae. Oh ya PSE lho Guren. Dajal toh mangan jadah. Ayo karo gerakan tubuh, mangan jadah. Kudu manut tang toh. Ah, wis toh. Ayo mangan jadah. Ayo. Wis toh ayo. Mangan jadah. Iya. Mangan jadah. Kowe mau mbok taleni burung lho. Mau nek meletre lho. Mangan jadah. Mangan jadah. Ngombene kopi. Mbak Zainah mugi kathah rezeki. Amin. Sopo nek sarep mbok tes? Sinden liya mbok menawa. Parian. Kersa parikan Ibu. Kok iso iki? Tak warai wis, tak warai. Ya gendang Bu. Iki wong senior. Kewanen ta Pak. Marai to Mas wong Aja sembrono. Nggih pun piyambak go parikan go. Marai senior. Aja mangan jadah lho Bu. Ora. Ya monggo. Diam semua. Cedai. Delok gajah. Delok gajah, mosok semene gajah e. Sinambi mangan sate. Oh, delok gajah sinambi mangan sate. Gajahe terus mangan sate. Ora. Sing delok Iya. Mbak Jubaidah. Mbak Zainah. Lah sapa ta? Mbak Zainah. Kita syukuran jeneng iki kok. Ngapunten. Bu, kagem kenang-kenangan iki nggih jenengan go. Wayangku. Wayangku wis aku kenang-kenangan. Durpres. Ngapunten. Ora apa-apa, senior salah kisah. Mboten Mbak napa-napa. Mbak Zainah. Yo. Mbak Zainah. Heeh. Mugi kathah rezekine. Amin. Monggo dongane Piai Sepuh ki mandi. Muga-muga diamini Piai semene Mbak Zainah mandi akeh rezekine. Heeh. Pun nggih Bu, matur nuwun pisan mawon nggih. Yo. Nggih pisan mawon ing atusia ya. Heeh. Sapa nek arep tes ora wis cukup. Pun, Satu lagi sebarang bebas. Wih, Iki cah ngami iki apik iki. yo. Ya, Vika. Sapa jenenge lali aku. Yo Pika.